Kantor. Terus. Terus.
Mulane tak awak. Karet tak ndak. Salah orang berila terus ya, Dek. Nggih, kalor ya. Ya kuring elor. Kalor. Yuk. Di. Nih, kene, kene. Nah, apa piye? Iya. Ngendi ke? Apa? Apa? Iki. Yo. Nih. Ya, Dek. Kowe iki wae nyuruh kene, Dek. Kene lho, kok enggak tangan. Wes. Di. Good.